Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimu shalihat wa bidzikrihi wa dzikri awliyaihi tatanazzalur rahmat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq wal-khatib lima sabak nasiril haqqi bilhaq wal-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa bidaril adhim. Amma ba'du. Fadilatul muhtaram al-mukarram babaki ahli maftuh sa'jamai pun yang kami hormati al-mukarram babaki ismuti yang kami muliakan kaya-kaya sana sipun itu yang kami hormati panjang pun yang terhormat bapak kepala desa sak pangkatipun engkang kau muliakan. Saya muspika engkang rawuh bapak camat atau engkang makili sedo engkang kau hormati. Lari-lari engkang nembe khataman mugi-mugi sedoyo dados lari soleh-solehah sedoyo bekti dateng tiang sepah sedoyo mugi-mugi lari-lari kan duwe khataman mriko terus dianggang bejo dunya akhiratipun mulya dunya akhiratipun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim wa 'alaihim waladdallin. Kulor mongso marem banget teng desa ngaji Alfiah khatam. Insyaallah luar biasa. Alfiah imriti jurmiah alat-alat kanggo memahami Al-Qur'an dan hadis dipun iji kangge memahami dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Buku-buku berkata ilmu yang manfaat dan barokah. Macan, masya Allah, kulonya dengan tempundi-pundi ngawontenaken khataman tasyakur lil ikhtitam, tasyakur lil ikhtitam, nyukuri pelajaran-pelajaran ingkang sampun dipun iji dipun sinaoni. Nyuwun berkah datang jangan sedoyo supaya ilmu ingkang sampun dipun pelajari bila dengan manfaat dan barokah. Niku wonten niku pange syukuri kono wong belajar agama memahami agama Islam niku nek ora oleh hidayah insyaallah boten saged hidayah. Hidayah, petunjuk si Allah. Jadi tiang nggak gelem ngaji, memahami hukum-hukumnya Gusti Allah, agamanya Gusti Allah. Niku panjen tiang ingkang pikantuk bidadah si Allah Taala. Karena Rasulullah ngendika, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Sewengi Allah ngersakaken bagus nang wong mau mongko Allah paring kepahaman nang wong mau di bidang agama. Ngoten. Jadi wong sing gelem ngaji mempelajari ilmu agama Islam niku
wong sing dikersakaken sae dening Allah Ta'ala. Rasulullah niku mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Jadi bijo untung jangan putra wayah do gelem ngaji ni untung. Berarti Allah ngersake terus tiang sae Allahumma amin. Masya Allah. Lajeng belajar agama niku bisane hasil sisi tawaduk. Ngoten. Ojo isinan. Wong nek isinan ora ngaji isin. Kadang-kadang gara-gara ustadznya lebih muda yang ngaji isin. Ngoten. Niku bikin ora iso paham aku. Sebagian ulama niku layan la yunadul ilmu. Ngoten layanarul ilma mustahin wala mutakabir. Layanarul ilma ora iso oleh ilmu agama niki mustahin wong sing isinan. Wala mutakabir lan ora wong sombong. Sombong dikandani ra gelem niku kan ngaji ra iso paham. Sombong rumangsa anak kiai ra ngaji gurune ra anak kiai, nah niku sombong niku ra iso oleh ilmu. Boten mawon. Wong sing oleh ilmu agama pamagama, wong sing tawaduk andap asal. Boten niku panggih derek dawuhe para kiai. Niku saged mendapatkan ilmu agama. Cara istilah banyu ki mirine medhun. Banyu mirine medhun nek tawaduk karo kiai ini andap asal karo gurune bisa berkah manfaat ilmune. Niku ngoten niku. Dadi perlu belajar agama siji ora tau isin. Ngono loro tawaduk. Insyaallah. Sane kata wong arek ngaji isin sebab wis tuwa rung iso maca Quran, arek ngaji Quran isin juk nek maca Quran tulisan Latin. Niku kata, sehingga yasinan nganggo tulisan Latin. Niku pun kata. Nggih nek maca Quran yasin nganggo tulisan Latin yo merubah aksara Quran bang. Krono huruf Arab karo huruf Latin boten sami. Jadi al-ladzina itu sebenarnya alat zina, apa? Al-ladzina, nah itu aja alat zina. Ini ku contohnya macam ini. Tapi tidak. Al-ladzina itu aja alat zina. Jadi kudu belajar mentalaki tatap muka sama kiai. Ilmu agama bukan orang Quran. Allah tika wa innaka latulakal Qur'ana min latun hakimin alim. Talaki Quran saka gurune langsung. Niku Al-Quran keistimewaannya Al-Quran. Semoga-moga sirawuh niki ahli Quran kabeh, ahli agama kabeh, husnul khatimah ya Allahumma amin. Ini aku panggil. Maka lah dengan sing pun sebab dorong putra-putra kondong ngaji. Kelantan sedaya tiang cinta datang anak. Kabeh wong cinta datang anak. Ning nek salah pendidikan, anak tidak jadikan orang takwa. Anak ini udah dimungsuhi wong tua. Nas Al-Quran kita sedaya seneng kali anak ini leh didik anak buatan didik agama buatan dididik jadi wong sing wektinya Allah anak sing diseneng jadi wong suwi Allah yang ngendika dengan Al-Quran Al-Akhillau yawma'idhim ba'duhum li ba'din aduun illal mutakin.
Al-akhila'u utai pira-pira kekasih. Yauma idzin pada hari kiamat so. Iku ba'duhum sebagian akhila li ba'din maring sebagian iku aduun dadi musuhe ilal muttaqin kejowo wong sing takwanya Allah. Wong tua seneng karo anak ning anake ra kon ngaji sekolah tok. Wonten mboten, Pak? Sing anake ming sekolah ra kon ngaji wonten mboten? Kathah. Entai pirang-pirang kuliah dhuwur ning ora tau ngerti hukum agama niki anak ngoten niki dadi musuh wong tua. Allah lan ngendika al-akhilau yauma idzin ba'duhum li ba'din aduun innal muttaqin. Jadi yang kudu berusaha di anak dadi wong sing takwa nang ngarsane Gusti Allah. Nek anak ora dadi wong sing takwanya Allah, so anak nuntut dateng yang sepah keranten apa kula kok tidak dijadikan rayang takwa sehingga aku nang neraka anak ratrimo kudu ngeret wong tuane lebokin neraka. Ngoten niku. Niku al-akhilau yauma idzin ba'duhum li ba'din aduun innal muttaqin. Semoga-moga anak putu kula jenengan dadi wong sing takwa kabeh. Soleh salihah kabeh. Ora anak nuntut wong tuwa ning anak dorong wong tuwa mlebu swarga. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholli wa sallim ta iman ala ahmada. Sholli wa sallim ta iman ala ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wal ali wal ashabi man qad wa ada salli wa sallim ta iman al-ahmada. Salli wa sallim ta iman al-ahmada. Wal ali wal ashab iman qad wa wal ali wal ashab iman qad wa had. Lajeng teng pondok pesantren madrasah ngoten iki niku mendidik orang supaya menjadi orang yang betul-betul iman dan takwa. Pun pelajaran fasolatan ono safinatun najah ono nggih mboten niku. Niku pelajaran-pelajaran ngoten niku mendi wong sing imane bener, takwane bener. Sing wong iman dan takwa jaminan se Allah, alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Alladzina amanu wong-wong sing padha iman wa kanu yattaqun lan wong sing iman wedi nang ngarsane Gusti Allah lahumul busra. Niki nas Al-Qur'an Pak, kudu yakin Qur'an, kudu yakin kudu iman. Lahum kudu alladzina amanu wa kanu yattaqun al busra te kebungahan fil hayati dunya ing dalem urip nang dunya iki wa fil akhirah urip nang akhirat. Ngoten. Jadi wong sing iman kan iman sing bener, takwa takwa sing bener, jaminan sing jamin Allah Pak. Sing jamin Allah sing gawe manusa. Lahumul busra fil hayati dunya wa fil akhirah. Ini jaminan iki ora sekedar sedilo rong tahun telung tahun terusila tabdila di kalimatillah rono sing ganti kalimat Allah. Itu nek perda ganti DPR, perdane ganti bisa. Nggih mboten? Niki Quran jaminan lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah. Rono sing ganti kalimat-kalimate Gusti Allah. Sekali iman dan takwa pasti bunga dunia akhirat. Jalan satu tanya jalan untuk menempuh jadi orang yang beriman dan takwa ngaji. Teng madrasah, teng pondok pesantren, ngoten niku
menggali ilmu agama supaya ngerti mana yang benar, mana yang tidak benar, cara agama, cara sholat ben sholatnya bener, cara wudhu, wudhunya ben bener, cara maca Quran, maca Qurannya ben bener. Lho niku pelajaran di musola-musola, masjid-masjid, ngoten madrasah-madrasah pesantren, pelajaran untuk membenarkan imannya, takwanya, ben leh jaminan lahumul busra fil hayati dunia wa fil akhirah. Semoga-moga sing rawuh iki anake do gelem ngaji kabeh. Sing rawuh iki anake saleh-saleh kabeh. Sing rawuh iki muga-muga dadi wong ahli swarga kabeh. Amin ya rabbal alamin. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah asyraqal badru alaina fahtafat minhul buduru mislahus nikmara'ina kontu ya wajah sururi. Allah ya Nabi ya Rasul salam ya Habib salam. Salawatullah anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta isiru wa ghar anta misbah usuduri. Allah ya alaika. Alaika salawatul insyaAllah. Lajeng ngaji ilmu agama niku kudu ikhlas pange. Kudu ikhlas lillahi ta'ala luru ridane Gusti Allah. Ngaji niku nek ikhlas karo Allah dari hati masuk hati. Ada. Karena sing gawe seneng susah kabeh Gusti Allah. Yuk nasibi wong beda-beda kabeh sing gawe Gusti Allah. Ngelmune padha. Pintere padha ning nasibe beda. Nggih lho Pak. Nirupa. Biar niku Imam Malik sekarang Alfiyah, kata ni kata pelajaran kata Alfiyah apa? Imam Ibnu Malik, Muhammad Ibnu Malik, niku saking dini kepingin ngajar, ngalim kepingin ngajar. Setiap pagi woro-woro nang dalan, sopo sing pengen ngaji, fikih ngaji yang aku. Sopo sing pingin belajar nahwu ngaji karo aku. Woro-woro nawaki ngilmune. Ikhlas eta. Niku sing teko sithik Imam Nawawi.
Imam Nawawi niku muka no nanggon bab mutadak khobar ono kata-kata warojulun minal kiromi indana. Iku Imam Nawawi warojulun te siji wong lanang murid sitok ning alim minal kirom dari orang-orang yang mulia-mulia iku indana ngaji nang aku. Lah nalika Imam Malik disanti sitok teng Alfiyah dimasukkan warujun kelompok indana murid ini kong pinter wesan murid pinter punya gagasan wawasan karena Imam Mahat bin Malik ini kong ngarang kitab namanya Kafiyah. Kafiyah ini 3000 bait nahu yuk Imam Nawawi matur Pak Kiai Kafiyah jauh-jauh ini nyukupi kafiyah betul-betul kafiyah al-isim al-musamma cocok nek kafiyah nyekapi di bidang lahu ningkang telung ewubed Pak Kiai telung ewubed itu wong besok sok-sok ini wong nekon ngapal ke telung ewubed berat wong sewe berat kok ngebetena nek niki kafiyah yang diri garif ubed diringkas jadi 1000 saja Pak Kiai yang mana 1000 mencakup isinya yang 3000 insya Allah itu Alfiyah akan bermanfaat mata Bang ya teman karena akhir Alfiyah nanti kok ahso minal kafiyatil khulasa ahso minal kafiyatil khulasa khulasa ke sarita. Jadi Alfiyah niku sari-sarine kitab Kafiyah. Tenan bahasan Alfiyah seubet simone 3000 bait niki sakniki teng dunya niku meh wong alim hampir semua orang dunia ngaji Alfiyah. Krana jangkauane mboten abot ming 1000 ning isine padat. Nah niku pangge. Ping seubet dapal ke nyanda isine padat bodoh karo sing telung ewu muka no uang nasib itu ngalime bodoh nasib itu Imam Muhammad bin Malik ngalim ning panjen diwei manfaat dalam karangannya bukan dalam ngajarnya. Karangannya Alfiyah dugi pundi-pundi mendunia dong ngaji Alfiyah. Mata niku ning muridnya bing siji. Jadi nasib bibit ono nasib ngarang. Jenggo tinggal mati isih ketok tinggalane ono sing nasib ngajar. Kabeh niku sedaya sing ngatur Allah Subhanahu wa taala. Kumuka kula jenengan sing ngajar ya manfaat, sing ngarang ya manfaat, Allahumma amin ya rabbal alamin. Ngoten niku pangge. Dadi ngalime padha nasibe beda. Niku napa lho ngoten niku Pak. Duh. Ning sing akeh manfaate nasib beda niku wong sing akeh hikmahe dateng kiai. Terkulo Allah Allah fil hikmah. Ngoten. Sing akeh hikmahe nang kiai ini insyaallah akeh manfaat ngilmune. Krono ngoten. Karo kiai minggawe senenge kiai siji tok. Kiai siji senengke. Ndungake nyang sana. Nek wis nang omah niku ora ming kanggo nyenengke wong siji ning nyenengke masyarakat luwih angel. Nek nang pondok nyenengke kiai ne tok ora iso, apa meneh tekan omah nyenengke masyarakat tambah luwih angel wong akeh. Jadi tolok ukure nang desa arah ditompo kuwi ne nang pondok bisa gawe seneng kiai ini. Engko belajar bisa seneng ke kiai ini, khidmah nang kiai nek mukim insyaallah bisa gawe seneng murite masyarakat. Ngoten iku Pak nggih. Lah nek iso nyangke murite masyarakat yo bisa ditompo oleh masyarakat ngilmune berkah lan manfaat. Allahumma amin. Mudah niku pangge. Karena monggo lah anak-anak kudu ngaji,
lan khidmah karo kiai supaya ngilmune manfaat lan barokah istiqomah husnul khotimah. Allahumma niku angel niku angel sirnya rahasianya niku khidmah sama ulama khidmah kula niku biyen teng Mekah pun 8 tahun pun 8 tahun teng Mekah guru kula Syekh Muhammad ning ketika ya tefor sira nek maca kitab wis bisa ning ndo iso muasyaratun nas srawu manusa rung iso jenenge to srawung niku nganggo ngelmu Pak bisane santri ditampa oleh santrine kiai ngelmu tampa santri iki nek bisa carane nyrawungi kancane ngaten iku guru kula ndika Sufni lihat saya kan delok bendine nyawang carane khidmah ilmu nek ketemu wong alim carane ngurmat wong alim nek ceruk ketemu pejabat cara ngurmat pejabat nek ana santri cara ngurmat santri iku dhewe-dhewe bangke lah nek bisa srawung ditampa masyarakat ilmu yang kamu bawa bisa diterima oleh masyarakat ngoten niku nek iso srawung ya angel wong ora nampa ilmu angel sebab ora iso srawung. Nah, muga-muga kula nyuwun iso srawung mangke bisa srawung sehingga ilmune berkah lan manfaat, ilmune dadi sumebar teng pundi-pundi kuwi kantuk ilmu ingkang kathah lan barokah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bon, niku kemasyarakatan. Ning mboten cukup kemasyarakatan tok kudu ana hablum minallah. Hubungan saya dengan Allah. Allah ngendika duribat alimudzillatu ainama tuqifu illa bihablim minallahi wa hablim minannas. Duribat didadekaken alihi mengajeng manusa apa alimudzillatu ina ainama tuqifu di mana ditemukan illa bihabli minallah kecuali hubungan saya datang kepada Allah wa habli minannas hubungan saya datang manusia ora cukup bisa srawung karo kancane ben diterima omongi ning kudu hubungan saya nang ngarsane Gusti Allah iku penting tiang ini hubungannya saya datang Allah Ta'ala ketoke ra iso pidhato ngoten pangke ning diterima oleh masyarakat karena guru kula Syekh Matan dika rajulun wahidun min ilhal ma'allah fi mi'ati rajulin min ahli ma'asi anfa min mi'ati rajulin min ahli maqal fi rajulin